Iya. Sugeng dalu Mas Gading. Yes, sugeng dalu, Mbak Endah. Tekan kene tenan to Mas. Oke. Mbak Endah ra nyono ora ngira to. Biyen iki jek cilik umbelen saiki wis mayang nang kene. Idolaku lho iki. Saiki apa biyen? Saiki. Saiki ya isih sak umbelan kok. Isih to? Isih. Masa Mas? Ijek masa umbelen Mas. Isih. Saiki Ya sok-sok. Sing ngendi? Sing ngendi? Saiki ora. Sing ngendi? Shh. Sing ngendi? Biyen cilik ya. Biyen cilik saiki. Angger diceluki Mas Gading langsung bret. Langsung Mlayu ndelik ya. Selingus nih biyen. Selingus Saiki wis ora. saiki ora. Sen-senke. Ayo isin Ora isin kok ke. wis. Kendel ya Mas. Ajar kendel ya Mas. Geng isin isin kene ku mau. Lah ngopo to? Apa Mas? Ora. Ora sida. Ora sitok. Nggih. Iki pamundutan. Mbak Indra. Saking sinten mau Mas Gading? Bu Retno. Retno. Nggih. Bu Retno nyuwun lagu sambel. Sambel. Sambel kemami. Anggo bawa ora, Bu? Agem no. Oh ngagem. Nggih. Iki rampungnya jam pira to? Kaya nek anu bersih desa ora? Iki Anu manut jam pan 6. manut sing nanggap ra. Ora Mas. Nggih. Biasanya nek bersih desa kan jam 6 to? Nggih. Yo ora. Ora to. Kowe Ora. tekan jam 6 ya? Heh? Kontrakmu tekan jam 6. Musuhi Ah, tapi panggung. kok jam 6 jeneng kene iki. Lare wis do medun. Oh iya, ya aku ngusungi iki. Lah iya ngewangi kono go mulih ning omah. Mamu. Anggo bawa Mbak Endah. Nggih. Mama. Kurang dhuwur ya? Inumane banyu aki piye Mama nise Sepiro ta ya? memanise Arep sing ngendi? Mama nise. Manis kang Kang. kula. Ya wis ketemu pan. Mama nise kang kula salape nganggo lamok buntelan mendoan Karon Butatin Ketuk goreng nyamikane. teh iki bawa makman lho iki. Izo Weh, panganan kabeh buntil lan menduan. Ketuk goreng. Mimiane. Nyamikane yo mimikane. Nyamika kok tekan mimi lho Oh, gethuk kok dimimik. ora gedhok Mas gedhok Sekarang ya Mas, gareng Gedhuk. saiki wis kulino mimi. gedhuk Weh, geduk ya? iya gedhuk Banjarnegara Uget. iya gedhuk goreng Wah. Rika doyan ora Iya doyan geduk-gedukane Mandiraja ya. iya Mandiraja Kayak kowe. Rika kan ngerti kulon ya nganu bisa kayak ngapak ya. ya dayang sidik-sidik Iya, dijen ngawulan kan. iya nang ngawula sapa-sapa lah Ngawulan ngawula sama-sama sing penting duit. Omongan teng plekutuk ora karuan. Rika dayang apa Rika tanya ngapak Rika? Tayang ora. Jajal ditakoni jajal Rika. Cidor. kok cidor ki ngene Kon ora. Kon banyak ngapak to. Orang ngapak karo kapenak. Iya, betul. cidor Geduk nyamik aneh. Iya, iya.